Maka ada Cina budaya. Ayu manis merati yang sinawan pindu wito kari andeng-andeng ono gulu are ayu sopoto jenengu rondo seksi Banyuwangi bokong gedhi jenenge Mbak Santi senajan randi semene iya Mbak Ayu ya po. Perawan rondo raperduli aku cinta rondo nembak Santi nadian rondo esi tenat ya aku gerang berhati Arjuna Budaya. Ayu manis merati yen sinawan pindu wito dari andeng-andeng ono gulu are ayu sopo to jenengku. Rondo seksi Banyuwangi bokong gedhi jenenge Dik Santi ya apa Mang Ayu perawan rondo raperduli aku cinta rondo Banyuwangi matian rondo aku siki aku dorong tenan yo bam bam bram bam sampun sik cilik kok wis dadi rondo.